Kresna entulosan nyakroring Yai Waru Sumbadra lan sira Yai Sri Kandi. Niki kados pundi Kakang Prabu? Wiwit saka Madukara arsa menyang Dwarawati kuwi isih adoh. Apa si adik kuwi ora kesel? Mangke rumiyin ta Kakang Prabu? Yai Sri Kandi ya. Kula menika ora sumengko, selak kepengin sanget pinanggih kalian Kakang Mbok Jembawati ta Kakang Prabu? Bener kakang pancen mengkono iya nanging pun kakang ini mansiadi Yayi Sembadra kalawan Yayi Sri Kandi lajeng kersa padu kok kados pundi tontonan kae ana selo umpama leren ana selo kono piye Yayi padu kok ngersakaken leren sawetawis kok Prabu kados pundi kakang Bu awet Dwarawati ki sedo ya ya ayo ya padha lereng sawetara ya godha sang guru kula yen hamutusa sang sri pancen bombonge ati iki ora kaya ngene iki duwe kadang loro ya mesti wae to Sri Kandi. Nggih mboten maipun kok Kakang Prabu. Awet tertentu sing Pantoro Ratri menika tansah nenggani Kakang Mbok Jembawati nggih. Iya mengkono bener Sri Kandi. Apa perlu tak pecet pito Kakang? Ya sanadyan dipijeti ya karo diurak-urake to Sembadra. Ora ngono Sri Kandi. Iki menawi to kersa paduka mekaten boten dados punapa kok. Ya, ya sing ngalon-alon pun kakang ki nalendep lho. Jejampi. Lah sing pundi ta kok kabeh ditemu. Ya dipeteki kaya Yayi Wara Sembadra ngono lho. Ya, ya sing alus Sembadra. Kurang alus to kakang. Ya. Banter niki lho lah iki kok mbok malah mbok untir ilang aku iki mbok kapak ke ya lho lah kok aku mbok kapak ke dicetuti sak awak lho iki yo melu-melu karo Sembadra iki Prabu. Ya bener, bener. Terus. Hawit. Hawit. Wet apa, Rok? Saya paduka. Ya. Terus. Lumaksa. Iki mbok kapake rasa botro. Lho. Lah kok mau jem? Kowe iki ngomong terus Sri Kandi. Engkang rayi. Heeh, iya. Heeh, Sembadra. Lho. Iki mau kapake Sembadra kowe lah, dalah. Kowe lah, dalah. Kowe lah. Waduh, mati aku. Wah. Eh.
Srikandi. Ya apa kowe iki? Mijeti sing alus ngono lho. Ah. Aduh, aduh, modar ndasmu. Waduh, setanik bangsat. Ah, ah, ya. Wah, kowe. Go!